Cine ono wong ngipi katok-katokan kaya katok mayit. Katok apa? Angger turu ngipi sing medeni carane kaya apa? Supaya impen-impenen ngipi sing gak kal sing medeni anggo turu geragapan setengah stres ngene iki. Obate kaya apa? Ibadah iku ana sing lillahi taala titik. Aja dicampuri macam-macam. Ana sing krana swarga. Ana sing krana ganjaran. Ana krana tolak siksa. Tapi ana ibadah krana donya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Wa min khawasiat nang sing khasiate ayat kursi mana lil burhum kedue loro pilek. Pilek gak waras-waras. Man utahe sapa arote ngarepno mandhari kae mengkono-mengkono khawasiat lil burhum. Nek kapan pilek gak waras-waras carane fal yakhud becik ngalap man sapa kita ingin pitu potongan-potongan min sihoril milhi songo cili ing uyah al abad kang putih sampai ndole uyah il jumlahi pitu cili-cili il uyah pitu iku saman dongani ayat kursi waya kroan man damlan dongano no temacak no man ala kuli wakita ingatai saben-saben siji minda songko sama kita ingat al ayat syarifah yang ayat kang mulya ayat kursi sampean ping pitu uyah sing jumlahe pitu sampean cekel sampean wacana ayat kursi ben uyah siji ping pitu disebulno ben ping pitu sebulno dengan mantep uyah iku iso ketempelan dungo siji kalau gula gak iso ya. Uyah pitung pringkir mau nek wis mari sama wacana ayat kursi pitu ping 49 ben uyah siji ping pitu wayas takmil dalika lan praktekno to gunakno sapa manggarika mengkono-mengkono sab'a kita eno alar iki ing ngantase sak durunge mangan apa-apa waktu esuk namanya rik. Esok-esok durung mangan apa-apa, jogo nanti kelebonan ngombe apa. Saman untal pil teko uyah. Sedina siji sampai dadi sab'ata ayam pitung dino. Sedina nguntal siji, wayah uyah cah teko dilek nae lho. Nek gak dimut ya pahit kibras-kibras kan. Teko dilek, diombe ini dilek. Bagaimana hasilnya? Fa inna Allah sak temene Allah kuyuhiba kang ngilangi Allah to marasaken Allah anu sanga man ma ing penyakit-penyakit ya jitu kang nemoni apa mahu ing man minal burhum. Sanga pilek sing pilek gak waras-waras ya. Gawe dhewe gak usah ditungani koncone. Uyah pitung pringkil ben uyah siji wacana ayat kursi ping 7. Maru saman utal ben isuk sak durunge mangan apa-apa sakuse tangi turu diuntal siji kanggo pitung dino. Pilek sing model kaya apa akeh lek pilek sing ati-ati apa jane pilek iku nek kapan gak sampean resikno nek nggone dokter iku iso mbuntoni lho nek sel-sel sampean iku akeh yo wis macet sampe iso dadi kaya daging dadi ati-ati. Pilek itu berbahaya lo cale mau kedokteran nek kira kembuntone nok kene wis beku kudu sampean orekno ring dokter dudu sing diorekno nok ngene apa iku kiroah ngono ku iku apa semetu kabeh mbuh aku dhewe rasa-rasane iso metu kabeh iku padha karo iki tapi semetu jeroane tapi kan kene kurang percaya nek gak dokter dokter kan latihan alate canggih
aja dijarno nek pilek suwe-suwe lho, goreng dokter engko diogrok nono alati. Pilek nek wis ngantil dadi kaya upil waket dadi waduh. Mare upile sak jaran manggono kene mari. Buntu sama mati sam berangkat ing kuburan roto-roto iku ganggu otak, ganggu saraf. Dan sungkan Pak Dokter gore rumah sakit diogrokno, metu ah prongkol-prongkol. Cek resik maneh. Nah diantara carane ngresik nganggo uyah iki mau. Uyah jumlah itu ku dungane nek iso dungane jalan, doktere jalan, biasane mlaku bareng fit dunia hasanah fil akhirati hasanah. Dokter fit dunia hasanah suwe fil akhirati hasanah dadi saene. Amba adim songo setengah yang ulama annahu kana saat temennya ba'dum kana ikono ba'dum ku yanduru ngipi ba'dum fina wih dalam turune ngipi katok turune ba'dum umuron ing urusan uta perkoro-perkoro wa asyaan lan suwiji-wiji muhziatan kang medeno medeni gini ono wong ngipi katok-katokan kaya katok mayit katok apa angger turu ngipi sing medeni carane kaya apa supaya impen-impenan ngipi sing gak kal sing medeni anggo turu geragapan setengah stres ngene iki obate kaya apa fa'ata mongko nekani mbak duhum ila mbak disolihin mare setengah wong bagus kelakuane men lemasa kiai-kiai arba bi tasrif kang pinter praktek jare saiki lho nak nomor roti kena wae lah. Wasakalan wadul laporan ba'dum ilahi marang ba'du sholihin. Ma ing kedadian-kedadian yajidu kang nemoni sapa ba'dum ing mafi naume dalam turune ba'dum. Laporan Pak Yai. Kula mboten iso turu. Lah kok ngono anggere turu ngipi gak karu-karuan kaya gimana pancal-pancal jaran. Ditek-itek sapi. Jadi kula mboten iso turu pirang-pirang wulan melek terus-terusan. Kek napa tambane Pak Yai jawabe nek sampean ditakoni ngono ngene ya rungokno. Faqala mongko ngucap sholat ba'dus sholihin idza ataita. Nalikane mapan sira ila firasi kamaring lemek sira ngene ya nek mapan turu. Carane fata awal mongko maca a'udzu billahi minasyaitonir rajim sapa sira fata awal nyuwun pangreksa sira billahi marang Allah minasyaitonir rajim maca a'udzu billahi minasyaitonir rajim diwaca ping perlu salasan ping telu diwaca ping pira salasan ping telu wakro lan maca aja ayatan kursi ayat kursi ping pira salasan ping telu nek ape turu ndurungo dhisik a'udzu billahi minasyaitonir rajim ping telu tur maca ayat kursi ping telu diniati kanggo iku kanggo apa ya kanggo tolak penyakit ngilangi penyakit gak iso turu mau tapi ana carane fa idza wasatane kan itu meko sira ila qauli maring dawuhe Allah wala ya'udhu khizuma wa wal aliyul azim fakarir mongko bolan balenono sapa sira ing walaya udu khizuma wa wal alazim salasan ping telu dadi maca ayat kursi ping telu saben-saben walaya udu khizuma wa wal alazim balene ping telu dadi male ping songo iki diwaca nalikane ape turu ngulak iso turu wakeh lho wong sing gak iso turu sebab ngono mau. Berarti moco a'udzu billahi minasyaitonir rajim ping telu, moco ayat kursi ping telu, saben-saben walaya utu khidzu ma wa wal alilani balan-balane ping telu. Wis sampean turu amara ngoro gak tangi sae pagi. Wanem lan turu sapa sira. Fa innaka sak temene sira takman wa aman sira mimma sangka gangguan-gangguan tajitu kang nemoni sira ing mafina umika ing dalam turu sira nggih wis kula ngorok sampe pagi malah ngipi petuk pacar rama wayem lho ditunggoni pijeti geger kula iku carane sapa ana sing wedok-wedok sing ngene gak iso turu
utawa turu ngipi gak karu-karuan carane dungane. Kurangno lho iki. Nek ana tangga sampean gak iso sampean ulangi. Ngaten ngene sampean kudu iso ngulangno. Tugas sampean ngulangno ring wong-wong desa-desa. Fa'ala mongko praktekno sapa arjul wong lanang mau zalika mengkono-mengkono ayat kursi mau. Bareng dipraktekno lha kok iya temenan dadakan. Falam yajin mongkoran nemoni sopo mbak duma sopo rojul kena rojul wanemoni sopo rojul ngajit saya aneh suwi-ci yang zakang medeni apa syekhu ing rojul fina main dalam turune rojul bareng diperaktikan iya wasa isa turun lungker gak tangi-tangi yes. Pak dadalika sausnya mengkono-mengkono ndungo tau mimma kana songko gangguan-gangguan kana kang ono sapa rajul ya jitu nemoni rajul ing ma gangguan-gangguan sing pirang-pirang dina gak iso turu iso turu ngipi gak karu-karuan diadaan ilang wa min khasiyas nang saya khasiat ayat kursi mane ana sak temen ayat kursi kuwi ra kuriat nalikane den waca ayat kursi alamasruke ning atase wong kang kesurupan. Nek ana kesurupan semaput cak piturute carane waca ayat kursi ping pira? Ihda asyara tamarroh. Ping 21 ambalan. Ala rosi ana sirae masruk. Carane ngene ya, sampun waca ayat kursi ping 21. Sirae sampun cekel. Wis ping 21 sampean sebulono kupinge sing kiwa. Nyebulan iki get wae. Tarik napas 21 sama kuping jong jenjet disebut. Langsung kepak-kepak-kepak-kepak. Wah, buyan ya bekecil ketepuk-ketepuk mlayu. Carane iso sebul sampe ping 3 gak iso pisan wis langsung. Dene ana cah kesurupan cekeli. Diwacana cekeli ngene. Ayat ping 21 mau dijenjet tarik napas gue baru sih aku pingin sing kiwo sana riko ya ini aku tak cerita no jari no rumah sakit Bojonegoro wolong dino gak sadar sekitar 10 tahun yang lalu wong sendang mbak kiai negoro ini yes melek sana riko pak no rumah sakit wolong dino gak sadar nyatanya sadar wong sendang mak sebul kupingi melayu bekecile mulai sendang padha keblok padha keblok kebekecile mamuk ngamuk tempiling bisa nalah ya afa komoko waras sopo masruk riwakti saknalikane masruk afa komoko saknalikane waras ingkoma in akoma lama manggon al aridu so jin kang ganggu atau setan kang ganggu in afa ko in akomal arid fil jusati ini jusah maknanya tak itu fil jusati ini dalam brodi ini ikhtaro kemoko kopong sopa arit kadis kadung manggono kono yang gak gelenang melayu sampai disuruh kopong waduh mati sinar laser pombong durung kopong nang melayu no. Jadi biasanya gak mau cat kursi melayu ya melayu metu disebel gak apa-apa melayu tapi ini gak melayu sampai disebul ayat kursi ya sida kobong temen jin sing ganggu al arif fil jusati al arif jinnya fil jusati ing dalam bodi namanya jusah buka janati kok janati anane kurang titik loro ya wa idza qara'ta wa idza quri'at wa billahi taufiq wal hidayah warido wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah cukup sekian saja kami akhiri wabillah wafidayah waridawal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.